Dasar para nyoto banjur kowe sapa? Mangerten ana badhet basu. Aku Dewi Kuncung sekadangipun kang Mbok Dewi Sri. Dewi Kuncung mapan Malang Gret ana ing pangarepane Bathok Basu. Kaporo aku kepengin njaluk kelawan Dewi Sri. Kepiye? Kepengin njaluk arep Mbok Pundhut Garwa. Yo. Bisa yen kowe arep Pundhut Garwa karo Mbok Dewi Sri. Ning ana pitukane. Pitukane opo? Yen aku wis dinuntun. Peleng kanggo wong aja desa etan. Sapa wae sing bisa nandur telo lan jagung. Yen kepengin uripe mulya, kepengin singurasan gampangan, aja lali yo nandur jagung lan telo badhot basu. Wes Saka kuwi manut karo Bathok Basu. ora sudi aku Bathok Basu. Ora gelem padhal karo. Ora senenge piye? Bojo ayu ki resiko. Ala mbok tinggal ketoprak didemeni wong. Ya yo ya. Nganggo aku elek anak loro.
Aku ora mangerteni, Kang. Iki ngono, saudaranya bakal lepake lan bicara. Oh, monggo, Kang. Mangko dhisik sedulur. Ora teges aku tangguh lawan Kisnyora. Ning lagi sepisan iki aku mangerteni. Sakrane mono sapa kan jajaranmu uga ngendikan dadi papan iki. Di panoke aku Dewi Sri. Dewi Sri. Pancen bener. Dewi Sri. Dewi Sri. Iki ta sing diarani Sri Minggat iku. Ora Sri Minggat. Sri ya. Ora Sri Minggat. Dewi. Oh, Dewi. Dewi Sri. Ah, tanggaku Dewi Kuntini Sri Murti. Nek Sri Minggat tanggaku. Iya, aku Sri Minggat. Takoki ana apa kok ning sakjane alas. Kepiye sedulur? Kok nganti siramu mlayu-mlayu paribasan buri kang toleh keringetmu dilewerang kaya kowe kabujung kewan kang galak tenane ana apa Satenane aku ki mau ra kebujung karo kewan kang galak. Nanging aku dibujung karo nang pawongan. siramu kabujung marang dene pawongan banjur opo sejane kang dadi penjeneng pawongan iki Mengko dhisik jenengmu sapa pawongan durung ditepungke kok. yen kowe kepengin ngerti sapa kang dadaran manokake wae aku Joko Tani Anoman saka ing Desa Wajawetan Joko Tani. Joko Tani. Gelem-gelemo sabiyanku karo aku. yen pancen siramu wektu dina iki jaluk pitulung kawan aku perang dene opo wong siramu dimani mari aku bakal ngayaman mari kula kanthi opo kawan mau jebujung lawan kowe Ijen bujung Joko Tani. jebujung lawan kowe yen ora kesini jero yen mengko aku sing banget Dewi ono begenggek metu sore-sore. ora begenggeng Opo? dagelane begenggeng asam ale Begenggek sangka tawaran. sapa iku Sing tugalane benging luyur, gawa tas, rupane wuyeng. utah alisan iku ta iku mau nembokem goblok wong iki kok medeni wong ya medeni wong ketoprak umume macam barek kok malah kaya disamber bledek Ketoprak barek-barek wis umum. sing ora umum Jarang ono wong sing gelem ketoprak rupane elek. mergo apa Wong nek rupane elek. Jare sapa? Prak. paling yo 120 Wis rapet ora apa-apa musa dulure dhewe. 50.000 kodhok nomi tak budali. tetep penak aku 350 dek utang 50 sajalan Kelek-kelek aku terus saiki. Ning desane burawan. Dewi Sri. Muncul ya. ketoke kena penyakit lato-lato apa PMK iya posisi manuk keliru ayo takut sampai pawongan kok nganti siramu nyang kadek nang ngene sakjane nomor sapa kan dadaran Badhok asu panli kowe sapa? bathok asu Oh, badhok asu. Ya asine kowe. bathok asu Yo, panohake wae Joko Tani kang dadaran Joko Tani malang kadhanger ping badhok asu. Ana sambung rapete apa kelawan Betari Dewi Sri. pancen kabeh krana sambung rakete antane aku kelawan Dewi Sri nanging wektu dina iki Dewi Sri dheweke nyuwun tulung kawan aku tuwun sabiyantu mergo dheweke ora gelem yen toko pundhut minangka dadi bojomu Oh, tegese ke bakal wene pitulungan kelawan Betari Dewi Sri. Yen ngono wektu dina iki kowe dadi watu sanjunge badhok asu. ora sampe asu yen kowe ayo mati tak elengake tumuli bali cuma bacokake kulo kepengin Yen kowe ora kuat nantep, aku arep lawan aku bekenggek kok kon maju
Dewa. Yen iki kuat nampani saka panah Pasupati. Tempat pandangan tanpa lu pian demukan Bathuk Basu. Oi! ngono kok iso beteta-betete. Ate tamari cah. Jogotani. Bathuk Basu. Aku ngaturke panuwun kelawan kowe Jogotani. Piring sawise aku mau sampurnakno. Mikem lho mati. Ya ora ngomong rene. Suara gue sentak. Jogotani. Bathuk Basu kepiye? Dene jemparmu ngeneni kandaku. Sikar dadi loro. Kembangku sing siji mapan ana ing sisih lor wetan ana ing tengahing segara. Lan sing siji mapan ana ing daratan. Jogotani eling den eling-eling. Dene kembangku kang mapan ana ing sak tengahing segara. Aku bakal dadi iwak minangka para kawula ana ing desa Mojowetan bisa mulya yen to golek sandang pangan ana ing satengahing segara sisa loretan. Nanging kembangku sing mapan ana ing daratan so para tani ana ing desa Mojowetan bakal tak obyak-obyak. Aku bakal dadi omah Jogotani. Penjenengan sakone sampan keprungu dhewe apa sing dadi kandhane Bathuk Basu? Yen gembunge tumiba nang samudra bakal dadi iwak ing dhewe kena ngurakati kabeh kawula ana ing Mojowetan. Lan sirahe tumiba ning dataran bakal dadi ama perusak tanggane omo setani ana ing Mojowetan. Ya kan sopo Lajeng apa ingkang Ripun lawas. kaya ne banci. Lah niku menungso napa-napa niku. Iki bangsane begengek. cangkeme diatur. Iki ora begengek. Apa? Iki mono germo. Ya padha ae. Asmane aku germo kowe pelangganku. Dadi sing jenenge Jogotani. Yen kowe durung ngerti ngendi kang aran Jogotani, ana ing papan kene ora ana loro telu. Ya mung siji, aku Jogotani. Kowe Jogotani. Anjur sapa kan dadaran ora. Lembu Gumarang. Soko Megawalang. Lembu Gumarang sore Megawalang. Kan sawijine Lembu Gumarang kalau bukan dari sapi Gumarang. Lembu Gumarang dakep Gumarang. Iya, apa ini? Ngantri siramu tekone papan kene golek kang aran Jogotani. Ono wis dadi apa? Ora nrimake patine Bathuk Basu. Kowe sing mateng. Ora tak selaki. Pancen sing mateni Bathuk Basu papan kene ora liya mung aku. Jogotani Lembu Gumarang belo patine Bathuk Basu kowe mati sok tangan. ayo temtone papan kene Lembu Gumarang utawa Jogotani sing bakal mengalih Bathuk.
kerampungan. Sing kok karepake ring. Akan bagus. Lembuk marang gagap marang. Aku gelem manungkul. Waton keduso nampani wujuding panah pasopati. Kene yen nurau. Ayo Kang Mas. Hati-hati. Waduh. Waduh, Joko Tani. Pekno iki. Joko Tani. Nang kaya sapi. Yo. Ayo aku manut. Aku manut. Joko Pasik iki, aku Pasik iki. Sorry. Aku mering karo kuwi Joko Tani. Kepiye lembuk marang? Rumangsa aku kalah karo kuwi. Yo, aku bakal rewang karo kuwi. Nanging aku ndarbeni penjalu. Apa sing dadi penjalukku? Sok kala mangsa yen toh kowe nggarap marang lemahmu, aku bisa kok gunakake. Ning eling-eling yen toh aku kok gunakake sing jenenge mluku, aja nganti kowe leren nang ing pojokan iki. Tapi to kowe ning pojokan. Yen kowe leren ing pojokan kono mau panggonaning kala sing angka 2 yen toh dina Jemak Pahing utawa Selasa Kliwon aku bancak ana kupat lepet cacahe 41. Kowe njaluk bancan, umpat lepet sing patang kok. Ayo jalaran kuwi karemaning dandung ngawuk. Ayo mung sakmene anggonku mling karo kuwi aku bakal manut pituhu karo kuwi Joko Tani. Yo saiki yo mlaku di yo. Sing siji kena penyakit. Ayo Mas. Ayo. Dewi Sri, kabeh pawongan sing kepengin duweni bojokan kowe lan kepengin miloro kawan kowe wektu dina iki tak sirnakake. Yen ono aku matur nuwun banget ya Joko Tani. Dewi Sri, mangko dhisik iki. Saka ngarepke sing daging. Yen to siramu kepengin suwun sabyan kelawan aku. Pancen bener. Neng wong tulung kuwi perno loro. Kang sepisan tulung sing tanpa pamrih, sing kaping pindho tulung kang mawa pamrih. Kamangka aku gelem tulung kelawan kowe ning aku mawa pamrih. Tegese Dewi Sri, aku gelem tulung kelawan kowe ning aku njaluk ijazah. Wektu dina iki gelem mo Dewi Sri tak pundhut minangka dadi bojo. kepiye? Wis ngene Joko Tani. Kowe kepengin kepek bojo karo aku. Nanging aku duwe bebono Joko Tani. Wis jamak lumrahe yen bocah wadon wis dikarepake pawongan paneng mestine wae duweni panyuwun. Panyuwunmu apa? Wujuding Mas Picis Rajabrana utawa Mas Picis Rajabrana ning gone Salindra Bawana akeh. Nanging siji Joko Tani. apa sing mbok suwun Dewi Sri? Aku kudu mbok gaweke lumbung lara dina. Kowe gelem dadi bojoku nanging kowe duweni panyuwun wujuding lumbung lara dena. Pancen bener. Dewi Sri, bot-bote rasa senengku kawan kowe. Lan aku uga kepengin mulyakake kawula ana ing Mojetan. Wektu dina iki uga sing dadi panyuwun bakal tak udanan. Mula kan sawo kuwi aranten sawetara aku bakal gawake wujuding lumbung lara dina.
Yen ngono bakal tak enteni Kakang. Rantene soto. Kepiye Joko Tani? Saka ngarepe ngandhake kowe dalem paton tak ing kumpul. Pancen bener. Ana ing sak burine wit kae wis tak gawake wujuding untung ora dene. Yen ngono aku bakal ketemu Joko Tani. Cepet Kang. Saja kok suwe banget. Pak kone dhewe sih. Kepen ngerti wujuding ora dene. Ing sawetara tak sambangi. Lho, sakwise dhewe sing papan ana lumpur dene. Dhewe sing ora ana sing ana wujuding pari to, Lek. Joko Tani. Aku matur suwun banget karo kowe Joko Tani. Kawujudanku wis mbok sampurnakake dadi pari. Pari iki muga-muga bisa murakabi desa ana ing Maja Wetan kene Joko Tani. Nanging eling-eling dan elingno Joko Tani. Sapa wae sing arep panen karo pari iki gelem gawe sesaji Joko Tani. Sego liwet, sambel gimbal, jangan bening, terancam terong, gereh petek, gedang rojo, lan sak panunggalaning Joko Tani. Tambahi sego pecel. Wis cukup semene Joko Tani. Lek Teguh dalah Joko Slamet uga golek uji. Joko Slamet. Kabeh ki mawes ngerti alampan Joko Tani. Wektu dina iki wis paripurna. Mergo kabeh ki mertandhake yen to ana ing desa Maja Wetan ing disuke wae katon gemak ripalot gawe murah pangan murah sandang. Mergo kabeh ki mau ban. Kula kanca kuwi Ayo padha bareng-bareng gembul bujono. Oh panitia ndi? Ayo mundur ini Mas Mungket. Nah iki telone ndi telone menawa wis didol wong kene ya. Telone ning kene mau. Aku bingung. Sampan minangka sesepuh Wahyu Manunggal. Yo, Kedahipun masrahaken wujuding barang-barang. ya tawe Mas Najib. Monggo Mas. Lagi ditebus. Saiklase muga-muga lancar panenane. Ya lancar ketoprake. Amin. Nah, Sampai dijak. Matur senanuwun, mugi-mugi saklajengipun wonten desa Maja Wetan pinaringan lancar rezekinipun. Amin. Sandang uga murah pangan. Amin. Gembul bujono Andra Wina.